amarga rasa kangenku kang ora kuat tak ampah maneh selakake kepengin ketemuan Srira. Menawi ngaten dhateng boten ingkang kula rasaken Kang Mas. Jroning batin kula menika isine mung kangen lan kangen. Mila paranjene sak menika wonten kalodhangan wekdal. Muga sami sarengan dhumateng kula. Lelomba wonten sak tengahipun samudra. Kanthi nitih baitaning asma. Diajeng Daisy Iji tak jaluk lamun to sambungan tresna kulan sliramu ing mengkone kadenangan sedulur Durandana tak jaluk sliramu uga melu tanggung jawab aja mung mendelan-mendelke wae sakwetahipun kula badhe tanggung jawab Kang Mas. Jalaran ageng sanget tresna dhumateng panjenengan. diajeng Daisy romong sobat yo sakjroning ati najan to anggon mulang kakang sambungan iki didemitan nanging rasane rapi duweni katresnan kang saben dina iso ketemu iso sandingan kang ora bisa napisah
jaluk janjimu ana ing ngarep aja nganti kok benjang. Tanggung jawabmu lan tanggung jawabmu Owadi iki tumrap ana ing kahyangan Salendra Bawon. Yen menika mboten sistem badak kapisan. Tresno kula lan panjenengan badhe kula jaga sak wekdal. Jalaran kula mboten Rapitane aku diajak. Langgeng Slira Betari Dewi Sri lagi padha ngopo iki? Nembe kiwala kula mirunggan kalian diajeng Betari Sri. Mirunggan apa mirunggan Pisadono? Kawas. Kowe ora usah kumbi. Nggih. Sanes panjenengan sampun mangertos piyambak. Mboten nyilih netranipun liyan. Ya. Kula aken bilih kula mapan wonten ing taman kawidodaren menika. kula tresno kalian Kang Mas kula sing satu. Nanging kudune Kang Slira ngerti. Angger-angger lan pilawer ana ing kayangan Salendra Bawana. Murid lan murid ora kena andum seh sinisian. Apa meneh sifat ajejodohan. Ateges Bathara Sri Sadana ora bisa njaga asmaning Rama pikulun Guru Dewa nanging malah kapra ngorek-ngorek ana ing kayangan Salendra Bawana. Pangapunten dalem sakderengipun Kang Mas Kulun Bathara. Ya, Ngantos kula nglampahi sedaya kala wau. Kula mboten saged endo marang kahanan ingkang tumepah dhumateng jiwa ragaku. aku ngerti. Wong tresna kuwi pancen wuta. Nanging kudune ngerti papan lan pan. Kayangan Salendra Bawana papan kang suci. Mula kanthi kuwi aku njaluk kanthi banget. Anggonmu sambungan tresna marang Betari Dewi Sri. Aja mbok bacotake. Kang Mas Bathara. Ya. Kula suwun kanthi sanget dawah kosok wangsulipun panjenengan kedah saged nutupi perkawis menika. Panjenengan kedah ampun ngantos sedulur Durandana menika mangertos owadi menika cekap panjenengan Kang Mas. Aku bakal nyimpen wadi iki. Paton Kang Slira manut marang aku. Kados pundi Kang Mas? Kudu pisahan karo si Betari Dewi Sri. Kalamun ora, dudu aku sing adil. Mboten saged. Najan to sak rambut kula mboten saged pisahan kalian diajeng Betari. Yen kamelamun kaya ngono, sing adili Rama pikulun Guru Dewa. Mas, kamu betul. Apa bener pangandikane Kang Mas Mupukulun Bathara Indra? Jeneng kita tumindak carem sarta bandrek Jina. Sadana Nanti Sabtu katimbalan kula. coba atur pangandikan. Mboten kula simah. Pancen sedaya aturipun Kang Mas Bathara Indra menika leres. Sawetawis kula nggadahi sambungan tresna kalian diajeng Betari. Badari Sri, jeneng kita sakaloron titising Dewi Parwati ya Batari Uma. Tumbak tumindak ira blandrek Jina ateges ngregeti ing kayangan Salendra Bawana kang saka ulun dawuh marang jeneng kita pisahna tresnanira marang sadana. Kenapa? Tangga bentenipun kula. Estunipun kula gimana tos menawi sedaya kula wau nerak muwalang wonten ing kahyangan nanging ageng tresna kula kemanggo kalian diajeng Gusti. Najan to
kula ing mangkilipun pikantuk Putri Jawata. Kula saged nglampahi Rama Prabu. Kayangan Salendra Bawana bakal gonceng. Jeneng kita lelabuh tresna. Carem marang sepadaning putra. Carem marang sepadaning titis. Titah madya padha ngiblat marang Bathari sarta Dewa. Sepisah meneh ulun ngersakake jeneng kita pisah kalawan satu. Boten saged. Piye? Kula boten saged semeru Ana paukumaning kayangan Salendra Bawana. Tumrap Jawata lan Bathari nerak marang mawalering kadewan pidanane lukar saka palenggan Dewa lan Bathari pidana buang ing sangandhaping kayangan tan liya jeneng kita kudu medhun medhun menapa boten wonten pangenteng-enteng. Pidana manggaing sisatu. tumraping dewa karana ulun pramesti guru ratu-ratuning dewa Bathari Sri bisa bali ing kayangan Sri Sadana bisa bali ing kayangan lamun mus bisa manjilma nyawiji marang titah ing Madyapada. Menawi toh kula parkedah tumurun wonten ing Harjapura. Minangka paukuman boten dados menawa. Jaju. Sawetawis Kakang tidak tresnaku jaju. Ulun bakal njabel pidanarya lamun jeneng kita lenggah ana ing Taman Kaprameswaren Kawidodaren ing kayangan Bathari. Panipun kula boten pisan kaliyan Kang Ya, ora bali ana ing Taman Kawidodaren. Bathara Indra Paring dawuh Rama Prabu. tengganen saunda